Barang bekas nih, Mbak. Masuk, Mas. Oh iya, Mbak. Iki tukunan rasakku, Mas. Mung semene tok, liyane ora nek. Ora nek mung iki tok ya, Mas. Ya wis, nyo tak bayar 10.000 ya. Wes, Mas. Suwun ya, Mas. Yo. Lumayan kena belanja. Rasa barang bekas. Lumayan kena kita belanja. Oh, iki lho, Mas. Esok supir motor. Apa lho, Dik? Iki lho nyantik motor, layone iki rada brebet. Ora diantar tenan kok. Mas, tolong nang warung dhisik, Mas. Tukokno softtek aku. Harga apa sotak, Dik? Sarapan kowe, Mas. Yuk ganggu aku lah wong awake jatah bulanan. Aduh. Iki ora senderuk jatah, Dik. Lah. Alah. Wis satu sik. Ya mene cah-cah runtuk kowe ning ndi, Jet? Yo Jon, keplek karo Jon Freddy ki ning ndi yo? Ditanteni wit mau kok ora teko-teko. Lah nek Jon Freddy wis genah to, mesti yo kelon. Manten anyar kok. Mana akeh men iki Jon. Iki lho. Endi? Kene iki lho, iki lho. Sik dibiyak isik Jon. Iya kaya rok wae dibiyak. Kene iki lho. Sabar. Halo, Bro. Halo, Plek. Sorry yo telat. Ya kowe iso telat ngopo iku, Plek? Biasa Jon, lagi rampung nyuci. Ngerti dhewe ra, mbok kok nang Taiwan. Ora ana sing nyucikke klambi iku. Halo, Bro. Oh, halo, Bro. Wis do komal kok mata. Tinggalan aku iki. Yo wis to, Bro. Kowe wae mentang-mentang nganten nyarek kelon wae. Iya dong. Sorry, Bro. Aku mau ketipon bojoku. Kok ke softtek, Bro. Jadi rada telat teko aku. Wah, ketilang lampu merah berarti kowe, Jon. Nganten anyar ngenes men yo. Iya, Bro. Gagal price suwe enggak aku lah. Jon, di bojoki penak ora ta Jon? Plah. Penak sak pol, plah. Lambi reget anak leh mbahke. Arep madang anak sing masake. Kesel dibejeti lho. Lah bengi adem anak leh ngelone, plah. Penak to. Penak yo Jon uripmu. Anjan iki bocah. Ora no dirimu ki lek golek bojo. Mbah aku niki penak. Mantuke apa aku golek bojone ya? Menono sing ngombahke klambi iku. Pak, kakak ngomong, Pak. Ngomong apa to, Le? Anu, Pak. Anu, Dang ngomong. Pak. Anu. Ngono. Anjir duit. Ora, Pak. Lah terus apa, Le? Sibuk kan wis suwe kerja nang Taiwan, ora balik, Pak. Aku iki kesel, Pak, mbah-mbah klambi dhewe. Bendino mbah-mbah klambi dhewe. Aku pengen ana sing mbah klambi kuwi, Pak. Oh, maksudmu bapak kon rapin kae ngono to, Le? Yo ora to, Pak. Lha nak rapine simbol kok piye? Iya ya, Le. Ngene lho, Pak. Seumpama aku golek bojo piye, Pak? Apa, Le? Lah bisa kajal, kowe ngomong apa? Aku pengen golek bojo, Pak. Wih, le. Apa yo ana bocah wedok sing gelem karo kowe iki, Le? Ana sing gelem bapak tak di bocahe. Siti Pak, nek Mbah Mudin. Aja, Le. Mbah Mudin iki pinter ngaji. Bapak iso ngaji, isin bapakmu. Pisahan karo Pak Mudin iki. Ya wis, karo sene dhewe, Pak, anake Pak RT. Nah, nek kowe bapak iki awit biyen iki musuhan karo Pak RT kok. Mosok musuh aja pisanan. Karo kae ra setuju, karo kuwi ra setuju. Lah piye, Pak? Wis, pokoke karo sapa wae bapak ora setuju. Lah alasane apa, Pak? Bapak ra setuju ki. Bapak ora setuju ki sebabe wis cilik. Iki delokan titipmu wae rung sunat kok anjel bojo.
Wah, iya deng Pak. Wih, asuran terus. Terus ya. Halo. Sangar men pleh saiki. Lho. Sekarang jadi tukang rosok kamu belum? Aku tapi sangat. Sangarnya apa? Aku ini gelik rasa. Lah terus. Tapi untuk bojomu. Urung bojo. Bojomu sesok. Iki. Saiki dadi gelandangan, Mas. Hah? Dadi gelandangan saiki. Iki Mas. Ndang apa ceritane? Wis dadi gelandangan iki. Ngasep Mas. Ya meneh. Kesuwen jomblo kata. Iya ya Mas. Terus biar meneh. Action. Mas, tolong dong warung pizza tuh, Mas. Mas. Lipet. Tuh. Action dulu. Iya. Iya kok, kita rawang kowe, Mas. Temuan beria. Ini ki lho. Biar barang. Bro. Temu. Sare telat yo. Oke, Bro. Saya sabar. Biar Ele, Bro. Sare Bro, telat. Bu. Ini ya. Apa orang mata terus gale. Tuh. Tak kira mau nyuci Jon. Ra yo reti dhewe ya. Mbok kok gek nang Taiwan. Urung mulai. Halo Bro. Buya gue. Kakak gue. Yuk. Action. Wah, tilang lampu merah. Beli dia. Action. Wah, kok tilang lampu merah ya, Jon? Muanas men. Manten anyar kok tilang.